jendong. Wis gak apa-apa. Patrick, saiki jam piro? Jam rusak. Squid, utangmu kok bayar? Tong kowe tak. Cok panggon nyicil utang Halo, Squid, utangmu kok bayar? Dan Kecanglo terus dewe ya Allah sudah harapan Hitayo, mondo rancele. Ayo matamu, cok. Gelek mati. yo tempe mambu. halo nyawa SpongeBob utang rokok bayar lo 500 juta piye lah marang bayar yo wis to gampang kok yo anu lah kan nang buri kok kan Aku demen tangku gede. Aduh. hei Peter kau gila karo kowe aku yo cok ayo gelut ayo tak gelut engko SpongeBob tak ceritane sawijine dina ana sing bocah jenenge Plontos rono bocah kuwi kepleset tai mati tamat ih merinding aku Hitayo, mondo rancele. Ayo matamu, cok. Gelek mati. Yo tempe mambu. Bagas men aku golekno pacar aku jomblo lho. Tolong. Yo, sik. Alah, cepet lho. Ora usah tak yo. Matamu lho, cok kene tempat dodolan wong. hei Patrick apa ibu pap kowe telak yo iya koyo kontol aku ra iso ngumpet mbuju cok